Gong mesti gawe rame. Adem hawane kok tengklenyit. Ayo. Sing semangat iki. Aku sing nang ngisor lampu 1000 watt wis tangane mulai krekes-krekes. Wis mulai do jengker dhewe-dhewe. Kok nang ning gregeten tak tocek tok dlang tak tung. Heeh. Terus nabuh do sing ngenong tanpa dipitet. Ro. Wah, anggere dekok nyawamu ijol. Awang kenong perunggu kok iso dekok iki wae. Ana le nabuh ngawur. Rumangsane ora nganggo rasa. Wong kancane banter ora jamak kok. Sing ngenong ya banter ya ora apa-apa. Sing ngempul malah sok kurang ajar sikile tumpangke kempul. Mergo guk ya titenono. Anggere ana kempulku sing dekok, kowe pas turu tak jagur sirahmu. Mumpung sirahe kaya pencu kempul. Duk ngono karepmu. Ya ora apa-apa jeneng gamelan ku nyambut gawe kaya reng ngayah. Wah, derek mangayu bahagia ya, Tru. Heeh. Warga Tri dusun ngendi wae, Tru? Ndodokan Dung Dayak karo Josari. Wah, Tri Rengga udu. Tekan Tri Rengga barang ora. Ayo kok ya isih kelingan ngawur ya kae nek ora dinganu. Tri Rengga iki kono kok njur waton mengo. Ya mbok ade muji kersaning Gusti muga-muga kersaning para bapak-bapak sing lenggah ning ndodokan kene iso dipun ditampa kersaning Gusti ngakarya jagat. Apa sing dikersake iso kasembadan. Apa sing dikersake iso di ijabahi dening Gusti sing ngakarya jagat. Bener, Truk. Tetanduran iso tuwuh mati tikel. Apa sing dikersake para bapak-bapak sing dadi bakul ya kulak murah adal larang. Heeh. Sing dadi pegawe mundak bayare. Heeh. Sing dadi guru ya pinter murid-muride. Gurune ya iso di entuk apresiasi yang luar biasa. Ora mung apresiasi ning kejaba saka kuwi ya entuk bayar diundhake. Ha iya. Sing apa jenenge dadi lurah pinaringana sabar ikhlas ngladeni piyai akeh ya sing dadi dukuh pinaringana sabar ikhlas ngrangkani wong sak pedukuhan bener ayo gong melu ndonga ora melu anggotae ayo sing dadi dokter kerep nyontek ning aja akeh wong lara oh anjuk nyontek sapa wis pokoke terserah sing penting ndongake sing buka tambal ban ana montor liwat jebluk bane. Oh aku jenenge kuwi mujake ning ngerkas-ngerkasake wong liya, men kabeh entuk rejeki. Ya iya bener. Ngono ya iya. Sing nandur jagung ya jagunge tukul. Heeh. Sing akeh sing apik sing nandur tela ya telane gedhe-gedhe. Iya. Iso digawe apa-apa, iso digawe gaplek, iso digawe gethuk, iso digawe sawernane. Heeh. Criping tela ya ana. Ha iya. Mergo tanah kene iki ya paling apik nek ditanduri tela, Truk. Ha iya. Ya, kabeh padha wis didongake kabeh. Sing wungon bengi iki, sing nganti biar sesuk-esuk tak dongake akeh rezekine. Amin. Pinaringana panjang yuswa. Amin. Pinaringana rejeki ingkang tumpuk mati timbun-timbun. Amin. Sing mulai bar limbukan tak puja-pujake tambah anake. Lho. Ngawur ora. Arep ngopo adem-adem ki arep ngopo? Kegiatane apa coba tak takon. Ha iya ya bener ya Gong. Ha iya. Yo, kejaba saka kuwi sinambi omong-omongan ning aja lali, awak dhewe tetep kudu rengang-rengang, Truk. Ha iya. Sinambi rengang-rengang. Arep nembang apa? Manut aku. Manut kowe Kang Gareng sing tuwa. Kowe Kang Gareng sing tuwa bar nembang terus mati. Hus. Kantil mring mudar ora. Tuwa iki endi parane wong sing jeneng urip ngalam donya iki mung kari ngantri. Saka enom tekan tuwa. Ora wis tuwa ngopo to golek dalan sing padhang. Mula nembang sak tutuk-tutukmu kena nggo sangu. Lho. Bagong ki omongane kok cekap-celekop to nyelekit nang ati ora. Ya ora aja tok gagas semuane Bagong ki pancen kasar kaya ngono kuwi kok. Oke, Eko. Ya.
nembang terus. Aku arep nembang cara alusan ning njaluk pambiyantune sinden sing arang-arang nembang cara alusan. Oh iya. Arep nembang apa? Mijil ketoprak pelok barang. Eno pelok barang. Iya. Mijil ketoprak pelok sing nembang sapa? Tatin. Wah iya, ya iki arang-arang nembang mijil ketoprak. Ayo coba ora padiake. Ora meng ayu, ora meng Orisa. Orisa urung dhewe, Truk. Nggo keri, Orisa keri. Nggo keri ya. Tandangan. Keri Orisa. Iya. Nano neno. Ayo dijajal klasik kaya ngapa? Ayo ibune sinden. Bapakne blantik sapi aja wis. Suarane mesti apik. Yo, kaya ngapa? Nyuwargake wong tuwa nek pinter ngono iso nyuwargake wong tuwa. Ha iya, pancen ya kudu ngono ya. Iya. Yo. Neno. Corleng. Pama. Urung-urung kok wis ngendang lek pama. Pomo. Ah, kuwi one kleru. Pomo iki ra ana. Pomo iki dieling. Nah, pomo dipomo, eling dieling. Baleni tak penerke kowe iki. Heeh. Pomo kaki, ngono ta cakepane? Nggih. Ha iya pomo. Ora pomo. Pomo iki bong supit. Heeh. Nek pomo iki diati-ati. Yo. Pomo kaki. Ya. Corleng. Oh, iki ana pamundutan lagu saka Maluku Tenggara, tasih nderek wungon. Pak Petruk teng mriki sampun jam 4:15. Weh. Maluku kono. Nyuwun gathik glinding. Oh iya, saka Maluku adoh-adoh. Kyai Jawa sing nenggane kono iki dicaosi gathik glinding. Ya. Ya. Santinet. Pengirang iki ya kala-kala kon lereng mau wis muni. Wis egul mau mesake lho nganti merem-merem lho. Serno. Ayo nute angel banget soalé. Heeh, ora apa-apa, semangat. Sesuk genti katno. Katno kon suluk sirna mau ya. Ora malah Katno dhewe sing sirna. Ayo.
mau mijil ketoprak kosek truk kosek dirangkepke sik oh ya sak ramban meneh pisan meneh dirangkepke neno neno coleng coleng neno neno ana sandene ran penak mati gitu panggil di den penak banget ya dipun net tak tonjo mutar kowe dipun net piye natya tak kira arep ditirokke tatin bol nedyan nedya dipun net nedya eling tak kuntak nane tak kuntak kudu eling kudu pepeling kok tak kuntak mangga ya prawira ing taman dadi prawira taman kowe iki ngopo ya ha cakepane kuwi kok ya ya pipa banyu iso gawe kodeng entuk dening ledeng. Oh, ngono. Dadi piyai kene iki ya kudu berusaha ya nadyan golek banyu ki angel ning kudu iso gawe sono piye carane supaya banyu ki lancar. Carane gawe sumur bor. Wo. Dibor lemahe. Oh, engko men iso mengairi sawah, nek mengairi sawah terus apa tandurane bisa becik ngrembaka tekan sak cukul-cukule sesuk iso apik lan prayoga. Iya rek. Kuwi darah dikandani malah cengengesan Petro ki. Aku ngrungokke kok iya. Amarga nek tetanduran ki kurang banyu kuwi ora becik. Iya. Ring keruntang banjirlah hari itu pasti. Iya. Kuwi kaya cakepan lagu ya rek. Heeh. Terus aja ngece karo wong ra duwe sepisan mau sing arep saiki ya diganti meneh aja ngece karo bakul tempe pokoke tiboke lah iya kudu pas aja ngece karo bakul dhelek kuwi bener apik tiboke nek aja ngoyo karo bakul tela ngono kuwi ya tiboko oh berarti kuwi jenenge Purwakanthi. Oh, Purwakinanti udu. Nek Purwakinanti iki kampung Purwakanthi, A tiba A, O tiba O, E tiba E. Aja ngreges karo bakul ampas. Apik kuwi pas, Gong. Apa meneh upamane? Wis entek itu. Ya wis entek. Yo, bacotke.
Kendange ya trampil ya, Gong. Trampil. Ora gawe-gawe iki ana sing saka Jakarta nyuwun, "Please Mas Bagong, aromanis. Kula kangen pengendange niku lho wajan." Oh iya ora apa-apa. Heeh to. Ayo kabeh iki ndek penggemar dhewe-dhewe kok. Iya. Saking senenge ngrungokke utawa nonton liwat streaming ya. Heeh, engko ana sing nyuwun aromanis kangen karo kendangan cara Bali. Bembeng, Pak. Ya coba, ya. Tenan to? Ya. Ha iya. Jajal nggo gajul kowe ya. Lho. Aja kok wong ditandra Kakang kok malah nggo gajul kowe ora. Ki mau jenenge tembang apa? Anu apa jenenge? Bersih desa. Bersih desa. Karo apa mau sing arep mau? Jurang jugruk. Ah, kudune iso ngarani ngono kuwi ora mung ngawaton iso nembang. Aku nek tembang kaya ngene iki jane simpen aku akeh banget, Tru. Oh. Ming nek tak tokke iki kanca-kanca nyandak apa ora? Waduh. Wedan kowe iki iso ngembe karo kanca-kanca. Lho, girelusi jalma tan kena kene ra. Ah nek ora nyandak rak mirang-mirangke to? Ha iya. Ning jane celeng aku gendeng ki pirang-pirang. Aja kok kanca-kanca. Sindene nyandak ora. Ketika aku cul buka celuk, sindane ora nyaut ngisini-sini. Isin siji, isin sak rombongan. Oh iya. Mula aja nganti gawe isin ning rombongan, kudu sing apal-apal wae. Ah. Bener ya. Wah iya, menjaga. Heeh. Coba nek apa jenenge iki? Sindane ngene iki aku terus ngerti-ngerti buka celuk. Andeng. Ngono piye ayo teruske. Ha tembange apa? Aku dhewe ora ngerti. Aku ngawur jenenge ora bingung. Babong. Wah, bedayan ngawur. Bedayan apa? Iki jenenge lagu kerinduan. Iki jenenge lagu tembang bedayan nek kanggo ande iki. Tembang andai kata aku di sisimu. Ngono. Andai kata aku di sini dengkulmu melocot ora. Senengane nembang kok sing werna-werna ora. Ki mau jenenge bersih desa karo jurang jugruk. Coba Gong, pisan kas. Pisan kok pindho? Pisan kas. Sing gumyak, sing gayeng. Ning tak jaluk tetep aja owah larase. Tegese tetep pelok barang. Ngaturke apa? Ayo Le. Sing kira-kira iso dienggo penutup wanci gara-gara iki ya agi jam 3 iki agi jam 3 kok lek ngrampunge lakon arep jam pira jam rampung setengah 4 wis bubar wis apik banget. Oh ya monggo tak nembang ya ya ayo ora ngerti nek tim gerak dan lagune isih. Diwasa wakit mau ming nembang uler kambang. Ah iya. Wis ora kae gele nyolong ki saka ngendi rambute kae.
Ya wis ben ora apa-apa wis ana kostume dhewe-dhewe kok, Gong. Ah iya. Yuk. Terus, yuk. Wayang bayingan rasaku, Dewana layang tumeyang rasaku, Jai wana dansa. Iki pindah ora komeng sae apa ki mau pertamane piye upamane pancen bos kinare tutu tunana tutu wah wis parah ya iki sing jenenge kesalahan satu orang yang membuat malu satu rombongan ngono ya Gong. Konjur penak wae ora pindah kenongane ora. Ha iya, ha iki nek nganti di streaming ora dirasani karo seniman-seniman Jawa Tengah lan Jawa Timur. Waduh. Ngawur sing ngenong. Heeh. Deloken chattinge ora ana tulisane ngawur sing ngenong. Kesalahan sithik kok tok gawe berat to. Pancen tak sengaja iki nek tak gawe berat ndak tuman wae. Heeh. Jae wangi wono. Jae wangi ora. Kelingan wedang ya aku. Iya. Ya monggo. Tut tung tut. Rumah saku kek ana apa-apa kok lali ro tabuhan bareng. Heeh. Wis ben ora. Ayo. Jai wana wayang bayingan rasaku, Jai wana layang tumeyang rasaku, Jai wana dansa jaya. Sing bener iki nek ngene iki janjane suwuke grupa apa halus to Gong? Manut tergantung kendange ngejak piye. Oh. Nek kendange ngejak suwuk grupa. Ngono ya kena. Ndak kendak ndak tung ndak tung Gong ngono ya apik. Oh. Dadi ora ana keharusan to. Ora ana kudu suwuk grupa apa suwuk alon ki ora ana keharusan. Manut karo sing ngendang. Sing ngendang ki senengane rampung cepet apa rampung alon? Iya. Rampung alon ya delindak endak tung tak kedak tung gelundung. Ayo. Gong kok dadi glundung ki cara ngendi? Ayo ya banyak. Ya. Gong. Ana apa, Truk? Reng apa? Bagong marak dikongkon bapak to. Heeh. Wis matur bapak. Wis ora ana masalah apa-apa wis beres. Lho. Lah apa njero rasuhan ngersane bapak? Ayo sowan yo. Sowan ngersane bapak. Yo diaturake Gong. Yo. Apa sing tok entuki saka negara Ngamarta ben bapak prisa. Siap wis rasa kuwatir. Lho, Reng, apa Truk? Kok malah Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara do rawuh mrene kae. Wah, ya wis bejo kemayangan sinung ora kangelan. Bapak mbok menawa wis pancen pinesti kasembatan apa penjangkane? Ya. Mula Sura Sudirajane ngrep. Tak tunyo lho, iki kuwi tembung bubaran kok. Heeh. Maksudku bapak ki iso nglakoni nggone mbangun Pura Kencana. Ya yo tak dereke rek ya. Rires harta palwa nuteng ra
manut